Hei, hei. Kancane enggak kuat lho. Nanti lho kuat kok kowe. Ayo. Lho, nyilek topengnya aku nyilek topengnya. Tak lho deng lho. Ayo, rukuk rukuk. Ora kuat ngomongnya jarene. Ngomongnya kuat. Kamu rambutnya kok jembrak. Ini jalan bisa. Ayo aku sama lagi. goblok. Karongan. Ora enak karongan sandal. Ya. Wah.
mandangi sak. Ayo ngono rek. Kesel wis kesel. Teh, iki suatu penghargaan. Iki kudune manten. Mbake karo Mas Mas. Gara-gara awak kula wong. Iki Mas manten karo Mbak manten munggah rene karo Bunda sing teko Banyuwangi sapa Bunda. Nggih, teko Banyuwangi sapa? Mbak Gina. Nggih. Sepatana sampeyan munggah rene nembang Kalau manten berdua, siap aturi minggah. Monggo-monggo. Oh,